Kanti lagu menapa kula nyuwun kula manut Mbak Jess. Oh nggih, niki. Arep sing model gamelan apa model ora gamelan? Niki paringi tembang kangen nggih. Siap. Kan pas karo angen-angen kula. Temenan, masalah. Temenan. Yakin, yakin. Lewat tembang kangen, lo tau bisa jadi tombol. Kepriye kok lagune apa? Manut. Ana Mbawati kuwi sapa sing bodhoke kaya ndo? Sapa kuwi? Oh, dulurku wadon. Mbak Jesse. Iya. Sejare kae sing bunder Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Jess nyung dikancani Mbak Jess ayo disepot kaya ngapa Mas Mbak Jessi supaya nemeng minggah kriin mangke Mas Gareng karo Buci Blek kon Mbak Tiri Gula nggo ngregengna suasana masyarakat Bon Manis Kali Sabuk. Ayo kok kaya ngapa jajal Mbak sepotane kriin Mbak Jessi. Iya. Halo, apa kabar? Halo, ah. Mas Toko. Nggih, kaya njon tambah melenuk-melenuk siki Mbak Jessi. Alah, kenapa? Ora ketemu karo sampean jan lah. Enten 7 tahun seprapat nggih. Lho ya keton-keton ya ana semana. Sapada sehat keluarga Mbak Jess. Alhamdulillah sehat, waras, selamat, sakinah mawadah warahmah. Amin. Nggih. Anak-anak wis bisa ngapak. Alah nggih pun saged diperintah teng warung. Oh iya, okay. Syukur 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 iya. Bapaknya wis bisa ngapa? Ya, wis bisa ngendrang. Bapaknya ya. Tung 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 iya. Mas Togok sehat. Alhamdulillah diparingi waras selamat. Mas Sarawita sehat. Pangestune Mbak Jess, ya Allah suara ketemu. Nggih. Kangen nggih. Kangen, kangen ya. Kangen Rita. Kula dipinangkan ngriin nggih Mbak Jess lagu-lagu riin mangke kali okay. Kali Buci Blek kali Mas Gareng kon. Nggih. Niki oke. Salam-salam ngriin para ya Allah sami rawuh niki. Kata sangat niki sami rawuh. Oh nggih. Pokoke tumplek blek tem mriki alhamdulillah saking daya-daya cinta karo budaya ngregengna acarane Mas Maryanto Bajang. Lah nggih. Nggih ngaturaken selamat ulang tahun. Ulang tahun yang ke-51. 51. Nek jenengan pira iki? 53. Ngalah. 53 berarti engko delamane kae jere Pak. Ya. Kae sapa? Ya. Nggih Pak Kyai. Jajal. Niki enten Pak Tejo saking Danasri Budarti nggih. Pak Kuat. Pak Kaciwarto. Pak Kaciwarto ugi rawuh. Bos. Ya ampun kan kondurin melas Mas Yayat kali Mbak Nita niki saking rencang-rencang entertainment ugi sami rawo enten Bunda Wiwin ugi nggih wau nggih napa tesi ngriki tesi napa mboten nggih oh tesi mriki mangke kali Buci Blek mangke niki kan request Bunda Wiwin iya diregengaken turene kan Baladewan saru ora lho apa ya oh iya temen masa Kanti lagu menapa kula nyuwun kula manut Mbak Jess. Oh nggih, niki. Arep sing model gamelan apa model ora gamelan? Niki paringi tembang kangen nggih. Siap. Kula kan pas karo angen-angen kula. Temenan, masalah. Temenan. Yakin, yakin. Oke, di streaming niki. Beberapa Raka channel terima kasih. M lan sanes-sanesipun nggih niki nggih. Kata sangat alhamdulillah. Yu kaya ngapa yu? Wah, ya. Ya. Semoga keaturan. Oh.
udan krimis ra umesonges banyu kan tumetis dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku sawang Oh.
Nggih, matur suwun Mbak Jess. Nggih, sami-sami Mas Tepuk. Nggih, matur nuwun nggih.